Ana yoga ya yoga buta, ana sinden ya sinden. Buta nanging wis dadi putri. Putri buta. Ana dalang. Buta nanging wis insaf. Warna-warna busane Sang Prabu Purwa Narakasura ing Cinandra kanthi kaya panjraing Puspita. Gumrenggeng guneme gumontang swarane, saur manuk gumerah saenggon-enggon mubal kang amarah. Uripe manungsa sekawit ayem lan tentrem, kedadak njolo padudon duwa dinuwa, poyok pinoyok, cedha cinedha, cacat cinacat. Caturan ngalor ngidul mbregudul ngendel-ndelke. Karepe kabeh golek bener nanging tanpa dasar kang pener. Wong budaya tan kuat ngempet hardaning driya. Labet ana sing kesenggol rasane, kedumuk mestakane. Swasana horeg, kahanan usrek, ora wimbuh wis kitha, nanging malah lena kawaspadane. Satemah gampang kelebon telik sandi mata pitayaning mungsuh dom sumusup banyu. Guyu lakak-lakak kang rumangsa oleh dalan, ngremuk kahanan, mecah kerukunan. Megegeg megegeg ugeg-ugeg sadulita, hemel hemel lae lae. Ndara ndara kula Raden Arjuna, ndara kula Raden Arjuna, kula sawang, kula sawang jengandika ketingal bingung kaya dene wong kang linglung. Ah, enten napa, Gus? Keparenga paring dawuh dumateng Kang abdi kula pun Semar Badranaya. Semar niki tinitah dadi pamong ken momong satriya ingkang hambek budi luhur. Kula ugi jinejer dadi batur kang surasane pangembating pitutur. Sinten ngertos, sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng handika Ndara Arjuna. Suwawi, suwawi kula aturi paring dawuh Ndara. Kakang, Kakang Semar Badranaya Kakang. Ya mung Kakang Semar kang bisa dadi obor pepadang tumrap jagate Janaka. Kakang Semar nandhes nandhes sajroning atiku nalikane Janaka ngambah alam pangimpen Kakang Semar. Ah, jenengan bingung mung perkara ngimpi, Gus. Iya Kyai Semar. Lah gek Ndara Arjuna nyupena napa ndika Ndara Janaka ngimpi menapa? Kyai Semar, ana sajroning alam pangimpen Janaka kaya mangku wujuding rembulan. Saya sangsayaning suwe rembulan mau kaya dene seratan dewa negari. Lamun ta kawaca ana seratane, ana tulisane, ya kuwi wujuding wahyu katentreman uga sinebut wahyuning Tohjali. Kyai Semar, banjur iki kira-kira iki kira-kira mujudake sasmita apa tumrap Janaka Kakang Semar? Ah, lae lae. Semareka den prayitna semurire eka ambalik titiyani kantayani ong Trisunya Purnama sasi gilar gilar semedi ning tengahing latar milangono lintang bima sakti ong a a a a a Gusti kula Ndara Janaka. Gusti kula Ndara Janaka wajib ngunjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang murbeng jagat. Awit menapa? Awit boten sadengah titah. Awit boten sadengah titah boten sabenta jalma ingkang saged nyupena utawi ngimpi mangku wujudipun rembulan kala wau, Gus. Lah banjur rembulan kang tak pangku. Rembulan kang tak pangku mau mengku werdi apa Kyai Semar Badranaya? Ah, Ndara. Rembulan niku sasmitaning kamulyan lan kanugrahan. Rembulan kadi dene seratan Dewanagari. Menawi diwaca, menawi kawaos wonten seratanipun nuwun inggih menika wahyuning katentreman utawi wahyuning tohjali. Cekak cukupe den, cekak cukupe. Cekak cukupe ing ripalenggahan sakmangke Jawata utawi para dewa badhe ngandhapaken wujudipun kanugrahan inggih menika ingkang winastan wahyu katentreman utawi wahyu tohjali. Toh niku tegese pangorbanan jali niku saka tembung jalu ingkang mengku werdi putra. Sapa wae? Sapa wae sing kecondhokan wujudipun wahyu tohjali menika? Ing benjang tedhak turunipun badhe dados ratu ingkang gedhe pangaribawanipun ning inggih niku wau den kedah dipun tatahi langkung rumiyin. Lah banjur sranane kepriye Kyai Semar? Dalan ngendi kang kudu ndak tempuh Kyai? Ngaten nggih Gus. Ibarate gelas arep diiseni banyu. Gelase niku kudu resik dhisik, kula baleni. Ibarate gelas arep diiseni banyu, gelase niku kudu resik dhisik. Sami yen to menungso badhe kecondhokan kanugrahan, menungso arep kecondhokan wahyu, menungso arep kecondhokan wujudipun pulunging Jawata. Niku atine kudu resik dhisik. Luar saking dedosan ingkang sinandang. Luar saka dedosan kuwi mau lire kepriye Kyai Semar Badranaya? Ngaten nggih Gus. Tumrap Semar Badranaya. Tumrap Semar Badranaya titah gesang wong urip ana ing alam padang niku duweni dedosan rong perangan. Siji dosa karo sing gawe urip, loro duwe dosa karo alam. Menawi menungso duwe dosa kalih sing gawe jagat, ah niku penak sing dadi etung-etungane den. Senadyan to pitung gunung tumpuk undung dosa ndika Ndara Janaka, nanging kalamunta nyuwun pangapura kanthi tumemen mesti bakale diparingi pangapura. Merga Gusti niku maha pangapura. Sing jenenge maha niku sak nginggile linuwih. Manungsa kagungan dosa karo alam, menungsa duweni keluputan kalian alam. Yen menungsa duwe dosa karo alam ora gelem nyuwun ngapura karo alam tan wurunga. Lan wurunga dadi titah sing apes suket godhong nyrimpeti laku, krikil watu nyandungi laku. Niku tenan, Den. Lah banjur dosa karo alam kuwi jlentreh kepriye Kyai Semar? Ngaten nggih, Gus. Ndika Ndara Arjuna mesti mboten krasa. Wiwit panjenengan Raden Arjuna lair cenger wonten alam padang niku sampeyan ora dhewe, sampeyan ora ijen. Ning Gusti niku paring kanca. Wujute anasir patang perkara, bumi, geni, banyu kelawan angin. Sing ngancani ndika sarinane sawengine. Nggih niku sing nyengkuyung gegayuhan jengandika, ning nggih niku sing malang-malangi gegayuhan sampean. Monggo to. Monggo to sakniki belajar srawung kalih alam. Srawung karo bumi iki kepiye? Srawung karo geni iki piye? Srawung karo banyu, srawung karo angin iki kepiye? Nglebur dosa. Kula tak takon kalih Ndara Janaka. Sampeyan napa tau? Sampeyan napa tau ngelengke wanci? Nglonggarke wektu mboten ketang sak menit rong menit. Nyuwun ngapura karo bumi, nyuwun ngapura karo geni, karo banyu, karo angin. Pun nate dereng. Caritaning satriya lenuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine waduh Kyai Semar, babar pisan Arjuna durung nate nglakoni apa kang kudu, apa kang jeneng sira Kyai Semar andharake njaluk ngapura kelawan anasir patang perkara. Lah mila niku Ndara, monggo sakniki Raden Arjuna kula dherekaken menyang ngendi Kyai Semar? Tumuju wonten lengkehing Gunung Tidar. Jengandika Raden Arjuna kula aturi maladi hening dhateng mriku. Sinten ngertos kanthi sedya kang becik, kanthi niat sing apik, para dewa badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu katentreman, wahyu toh jali dumateng jengandika Ndara Raden Dananjaya. Iya, iya, aku banget condong kang sarta rumajeng marang keparenge Kyai Semar Badranaya. Monggo lon-lonan lumampah, Den. Paduka lambari, paduka lambari tekate tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi, mugi-mugi kanugrahan wahyu toh jali, wahyu ning katentreman saged anyembuh kamulyan lan katentremaning negari Ngamarta sumrambahipun katentremanipun para bebrayan agung, Gus. Ah! Iku saknyatane Gunjung seret winangun mung temong naluri rene puni rene Hong ilahing sekaring bawana langgeng lamun ora sisip ing pamawas iki kaya praptaning putra ulun ratu ing negara Tunggul Malaya, bocah bagus, bocah sigit si Dewa Srani. Lakar kaluhuran sabda paduka Hyang Adi Pukulun, sembah pangabekti kula mugi kunjuka Rama Pukulun Manikmaya. Iya ya nggir bocah bagus Dewa Srani, wis ulun tampa ora liwat pangestuku tumrapa marang jeneng kita Dewa Srani. Nun inggih, paring pangestu saking Kanjeng Rama kula tampi ngasta kekalih dadosa jimat paripih. Dewa Srani njanur gunung kadingaren jeneng kita kulup Dewa Srani prapta ana ing kahyangan Suralaya. Sajak ana undraning perkara mara coba sajarwa. Rama Pukulun waleh-waleh menapa? Cetha ngegla ingkang tanpa warana jagat sampun nyekseni, umat sampun ngakoni. Mbok bilih kula menika putra paduka ingkang sakmangke jumeneng nalendra mapan wonten ing negari Tunggul Malaya. Kamangka kamangka sipating nalendra menika saged anyakrawati ambau denda kebak ing kawibawan sumunar ingkang dados pangaribawanipun menawi kedah angregem wujudipun wahyuning ratu utawi wujudipun kanugrahan Kanjeng Rama. Kamangka kamangka kabar ingkang sampun sumebar pawarta ingkang sampun warata ngandharaken mbok bilih ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe nurunaken kanugrahan wujudipun wahyuning kanarendran ingkang nama wahyu katentreman utawi wahyu Tohjali. Nuwun sewu Rama Pukulun. Menawi menawi Dewa Srani nggayuh wahyu katentreman, menawi Dewa Srani nggayuh wujudipun wahyu Tohjali kok nganti ora kelakon, kok nganti mboten kasembadan, kinten-kinten ingkang lingsem ingkang isin namung Dewa Srani, menapa tiyang sepuhipun inggih badhe kewirangan. Kagyat ore sang abirangu ore nanggul kinempit kempit doh sangaretnaning bawana ong ya si tukang malang adi ya si tukang sing tias ya si tukang kudu garing ing jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. He Dewa Srani, nadyan dikaya ngapa lan kepriye wong rembukan kuwi luwih becik ditata luwih dhisik. Yen kepengin, yen to pancen kepengin njaluk pambiyantu kelawan panjenengan ulun supaya jeneng kita kulup Dewa Srani ngantukake wujute kanugrahan, ora susah ndadak ngancam ngincim marang bapakmu. Inggih nyuwun pangapunten, sedaya kala wau inggih awit saking sruning manah kula kepengin anggaduh kanugrahan wahyu toh jali wahyu ning katentreman kala wau Rama Pukulun. Iya, nadyan dikaya ngapa lan kepriye ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Tak baleni, ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Pun Rama duwe srana, bapakmu duwe cara supaya wahyu utawa kanugrahan luwih gampang diantuke kelawan jeneng kita kulup Dewasrani. Duh, Kanjeng Rama, kados pundi caranipun? Kados pundi srananipun duh Kanjeng Rama Dewasrani? Manungsa kang asring nampa kanugrahan saka dewa luwih dhisik kudu disirnakake. Tak baleni, manungsa kang asring nampa kanugrahan utawa wahyu ning Jawata kuwi luwih dhisik kudu disirnakake. Kamangka kamangka sak lumahing bawana sakureping ngakasa ora ana jalma ingkang kulina anggaduh wujuding wahyu utawa kanugrahan kejaba mung titah pujangkara para Pandhawa. Ora ana dalan liya, ora ana dalan liya supaya jeneng kita Dewasrani ngregem wujuding wahyu toh jali wahyu ning katentreman kejaba mung nganggo cara Pandhawa kudu dipateni luwih dhisik. Duh Kanjeng Rama, margi kados pundi? Margi pundi ingkang paduka tempuh supados para Pandhawa sirna Kanjeng Rama? Hayo kaget, pun Rama bakal salin wujud bocah bagus. Pandhita Akarya wangsit pindha gombang ngajap ing tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone miwang kaliying kangkung ing jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Kanjeng Rama, lah kok menika Kanjeng Rama Pukulun Manikmaya salin wujud dados satunggaling pandhita? Kulup anakku Dewasrani, ya kanthi cara mangkene, ya kanthi cara mangkene pun Rama bapakmu Bathara Guru bakal bisa nggoleki lenane para Pandhawa supaya ora kawanguran dening kawula akeh. Ing ri palungguhan iki, ing ri palungguhan sak mengko negara Ngamarta bakal tak orak-arik sing dadi katentremane, tak osak-asik sing dadi kerukunane. Eling-eling, eling-eling abang ijo banger bacin butek beninging tumrap jagat saisine kuwi ana astane Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Mula kang mangkono, mula kang mangkono yen jeneng kita kepingin antuk wujuding kanugrahan wahyu toh jali wahyuning katentreman kudu bisa budidaya patine manungsa kang duweni hambek sinatriya. Ora ana liya, ora ana liya muhung para Pandhawa. Pun Rama bapakmu Bathara Guru ya Sang Manikmaya kang bakal uyung-uyung anyeng kuyung sing bakal bantu nguntapke Pandhawa ana ing neraka jahanam. Aduh, ngaturaken agunging panuwun Kanjeng Rama. Nyanyo Wijil langenira sang nar pati lampah hira alon wijil langenira sang pati lampah ira Kinarabak Badaya yuwarakna nira Solah ira wingit lir Sari sari om om om. Yuang suksma mangadi linuwih muga paring pepayung mring panjenenganing sun satemah ambabar pepadang marang jagat Ngamarta. Kadangipun kakang, adhiku wong gagah, adhiku wong santosa, Bimasena. Barep kakangmu ana dawuh apa? Mara gage diprayogakake anggonmu padha lenggah yudi. Pangrasa ora kurang prayoga anggonku sowan ora liwat. Ora liwat bahasaku wae tampanana mbarep kakangku. Iya. Tak tampa gawe bombonge rasa kembar. Kembar Yayi Nakula apa dene Yayi Sadewa. Padha diprayogakake anggonmu sowan yodi. Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Sungkem pangabekti kula mawantu-wantu mugi konjuk sahandap pepada paduka njeng Kaka Prabu Puntadewa. Semanten ugi kula pun sadewa sembah bekti kula mugi konjuk duh Kaka Prabu. Iya iya, cah loro wis padha ndak tampa. Sakwuse jeneng sira kadang-kadangku para Pandhawa padha satata lenggah ana ing pendhapa agung negara Ngamarta yektine. Yektine wis golong geleng gilik kang dadi gegayuhan sarta panggantaning para Pandhawa anggone bakal memayu hayuning jagat Ngamarta. Kejaba saka kuwi Yayi, waliken rasamu kabeh ndadekno sumurupmu. Puntadewa sakadang para Pandhawa mono perangane titah ingkang tansah gandrung kelawan kerukunan. Para Pandhawa wiwit biyen nganti saiki gandrung kelawan tembung katentreman. Merga apa? Merga mungguhe Puntadewa ora ana gaman kang ampuh kejaba mung gaman kerukunan. Tuladane, contone para kusuma bangsa rumuhun senadyan mung kanthi gaman pring ingkang den lincipi, nanging lamun ta nunggal niat, tunggal tekad kang sarta tunggal kiblat, yekti ing kono bakal awoh marang kamardikan lan kasantosan. Kejaba saka kuwi Yayi, pun kakang uga wis mangesti lan nindakake apa kang dadi dawuhing Rasuling Gusti ingkang pungkasan. Ingkang wose negara bakale tentrem, negara bakale ayem lamun ta bisa mawujud limang perkara, ya kuwi ing antarane siji, ilmuning para brahmana, resi, kiai lan ulama kang den amalake. Tegese kawruh babakan kautaman kanggo srana hayuning sagung dumadi. Dene ndungkap angka loro, negara bakal ayem, negara bakal tentrem lamun mawujud adile para pejabating praja, awit keadilaning para pimpinan ingkang bakal nggawa katentremane para kawula dasih. Dene ndungkap kang angka telu, negara bakal ayem lan tentrem lamun mawujud sinurung pangibadahe para kawula. Anggone tigen mugen pangideping cipta pasrah sumarah marang purbaning Hyang Manon. Angka papat, negara bakale ayem kang sarta tentrem lamun kasurung patuhe para sentana lan para kawula marang paugraning agama lan pranatan hukum negara kang wis gumathok. Dene ingkang pungkasan, negara bakale ayem, negara bakale tentrem lamun ta disumbang dongane para fakir miskin. Lah, saka pangrasaning Puntadewa Yayi, bab sing ndak andharake kabeh ana ngarep wis ndak tindakake kanthi bener becik. Nanging yogene Yayi, nanging yogene pacoban ingkang animbrung negara Ngamarta ora mendha, nanging malah sangsaya andadra. Siang pantaraning ratri pacoban silih gumanti yen miturut gagasane Yayi Werkudara, pun kakang iki kudu kepiye Wejasena? Siang pantara ratri amung cipta pukulun ong tanulyan kaeksi mila katon dewaning sun. Aku dhewe ya rumangsa bingung. Werkudara melu prihatin yen gagas kahanane negara Ngamarta mbarep kakangku. Durung maneh kahanan negara Ngamarta kang kebak ing Ruhara. Kahanan negara Ngamarta kang kebak ing bebendu, kebak ing bencana. Gunung jebluk mahanani panangising para kawula dasih. Banjir bandang glandang nyawani wong pirang-pirang. Lindu prakempa mahanani lange nyawa. Ora mung kuwi. Ora mung kuwi. Sapirangan cilik ingkang dumadi saka para nom-noman wis tetel sing dadi tata kramane. Ora gelem ngajeni marang pangarsa praja para pejabating negara ketitik. Ora wigih areringa lamunta ratu mutusake apa wae ora cocok karo kekarepane. Banjur para kawula nindakake unjuk rasa saben dina wis mbudaya ana kutha gara negara Ngamarta. Kamangka kalamun dumadi unjuk rasa ora wurunga sing dadaki ya mung Werkudara, merga aku dadi manggalaning senopati. Gelem ora gelem Werkudara dibenturake karo kawula dasih. Mongko nyatane kewajibane Werkudara kuwi ngayomi mring para kawula ning ya gene malah bengkerengan dhewe karo para kawulane. Nanging yen Werkudara mung meneng wae, ora gelem ngreksa kayuwananing negara, ora ngreksa marang kawibawane ratu, tegese aku dadi senopati kang ora bisa netepi marang kewajiban. Nanging yen aku kon rejang lan nyiksa marang para kawula kang padha unjuk rasa, lirih kabeh mau cengkah kelawan batinku. Maknane uripe Werkudara malih ora kanggo ngayomi para kawula, nanging malah kanggo ngidak marang para kawula dasih. Yen ana lakon kang kaya mangkene iki njur kepiye? Aku ndok kon sabar ngadepi para kawula dasih, nanging nyatane wong sabar kabeh kuwi ana watese. Yen tembunge para kawula sing bengak-bengok tansah nyacat marang pamarentah negara Ngamarta babar pisan ora tak gagas. Ning yen tumindake wis milar saka pernatan, ngrusak wewangunan, ngobong papan sing dadi kebutuhaning para bebrayan agung, mongko ora mung awan ning kepara nganti tengah wengi liyane padha netepi pangibadah, parandene anane mung bandem-bandeman. Aku dadi prajurit yen kaya mangkene iki, matiku ora merga mati ana madyaning palagan, nanging matine Werkudara ya merga saka bingunge rasaku nggagas negaraku sing kaya mangkene kahanane mbarep kakangku. Permara reh mangoso omyo ngambrengeng kadhi karunaning kasuwasih ring marga hamalatgung. Ore sang gandha mastrat maca leng-leng lalu mangu ladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umya samara wayahanto hing. Kawula nuwun sewu duh Koko Prabu, kalilan ingkang rayi kula pun nakula nderek munjuk atur. Iya iya Yayi Nakula mara coba matura kang kanthi trawaca. Duh Koko Prabu, malah kahanan ingkang kagelar ing negari Ngamarta menika mujudaken tandha-tandha bilih Gusti ingkang Maha Kuwasa menika tresna dhateng para warga ing negari Ngamarta. Awit menapa? Awit caranipun pangeran nresnani dhateng umatipun niku mboten kok malah para warga gong ing Ngamarta menika dipun paringi kabagyan lan kamulyan, nanging malah rinten pantaraning dalu tansah pinaringan wujudipun pacoban. Mongko mongko tumrapipun para sentana praja, tumrapipun para sentana praja menika anggadhahi tanggung jawab ingkang boten enteng tumrap katentremaning para kawula dasih. Nanging kula pitados, nanging nakula percaya menawi Pandhawa tansah tetunggalan nyawiji gumolong ingkang dados tekadipun ora mung mikolehake diri pribadi ning darmaning urip namung kagem kasramakaken dumateng para kawula dasih. Tartamtu pangeran badhe ngayomi dumateng kawontenanipun para warga gong ing negari Ngamarta mliginipun kahananipun para Pandhawa. Duh Koko Prabu, nakula nanging kahanan ingkang kisruh suasana ingkang giduh kaya mangkene kok ya mbarengi kadangu panengah Pandhawa, panengah Pandhawa kasatriyan Madukara si Arjuna wis lunga pirang-pirang wulan tanpa ana kabare. Kamangka kamangka si Janaka kuwi Pandhawa ingkang angka 3 kang dadi simbole rasa manunggal lan tetunggalan. Ya mung si Janaka kang pinter ngrukunake para bebrayan nunggal cipta, nunggal sedya, nunggal negara kanthi lambaran ya kuwi budayane. Ibarate wong mlaku sikilku wis ilang sisih. Lamun to Janaka murca tanpa ana kabare kaya mangkene iki Yayi. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kahanin ing lir lena tanpa kanin ong yen tantu lusa yen tantu lusa mengko Sang Dyah Utama ing lagya eca kang nedheng wawan pangandikan kasaru geger ing Jawi ana sawijining brahmana kang anyar katon petrek-petrek minggah wonten ing setinggil negari Ngamarta. Prabanira sang brahmana gawe cingak ingkang samya mulat. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering panangkilan Kathah samyana arka wonten dirata maka ong ong Pandhita akarya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susuh ngengin ngendi nggone Hanjarah kang puspita rum kasiliring samirana mri Sekar Gadung Ko Ngas Gandanyo Ong Maweh raras renaning driya Amit pasang kaliman tabik pisowananku sinabeta ing ila duni dumawaing tawang tuwang. Aja ndadekake Runti ing penggalihmu aku kang sowan ana pendhapa agung negara Ngamarta kene sinuwun. Iya ya panemban. Anggonmu prapta yekti mahanani padanging rasa. Anggonku tansah kegubel ing rasa sungkawa prasasat lumaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu. Marga dayane para brahmana ingkang rina wengine tansah puji adikir mantra rahayu yekti bakal anjurung Ngamarta tumuju ing karahayon. Nora liwat diprayogaake anggonmu pinarak lenggah panemban. Matur nuwun Sang Prabu. Ndak kira kaya ora kurang prayoga anggonku seba lan aja ndadekake gerahing penggalih krana aku ora bisa basa karo kowe. Ditepungake wae aku pandhita kleyang kabur kanginan. Dene peparapku Begawan Kilat Buwana. Kilat Buwana pancen bener kapara nyata. Lah banjur wigatine panemban Begawan Kilat Buwana kesdurawuh ana ing pendhapa negara Ngamarta. Ngene Sang Prabu,